Profesional Audio. Mas, Iya, sing sabar ya. sabar sinau bareng. Cino. Kira keruan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbak ya sampun le nesu nesu. Rungokno tembangan manisku, do sayang ngapunten saestu yen terus saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane. Tresnaku ora bakal kari sayangku ora bakal kaya senajan kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. ATW Pandawa Jeruk cintaku mbak ya sampun lenesu nesu nganggo cucu emanan paras ayumu tak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku, duh sayang apunten saestu yen durung saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal kari sayangku ora bakal kaya senajan kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Oke. Cintaku mbak ya sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo majuju emanan paras ayumu tak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku, yang di belakang goyang goyang yo. Aduh sayang ngapunten saestu yen terus saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal kari sayangku
senajan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina aduh sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal sayang Usah sakele bareng mata beling ngene otak tempeling usah iya ada sayang ngapunten saestu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake ayo semuanya tersenyum tresnaku ora bakal nang sayang ora bakal kuya saja kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ing saben dina